iso guyu. Iki Masetip. Ye, kok bengi takbiran. Ini takbiran to, Pak Di. Apa montormu wis mbok kumbah? Wis rapi jos gari. Ya, jemput cewek. Wah, ganteng iso gonceng kok bengi takbiran, goncengke cewek. Wis. Masuk. Nah, gue montormu sing apik wi. Iya to. Kok waku. Tak andani. Takbiran. Gue motor Tosa. Luwih apik. Jos wono motor takbiran nganggo Tosa. Terus ambok kon aku, cewekku karo burine semprindil cewek kabeh ngono. Wah, malah wajur. Nak gue motor Tosa, kowe cewekmu galon burine kayak es jus mremo isok bodo duit Apa kowe ora iso guyu.